Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen. Kimbal sama lole sama rante dok neng dungkul alas tadi wono wono tadi alas Petruk kandang bolong semuanya katiasan apa bisa ngurah tarik pabarisan yang soto kurawa ya sinuwun merabu bolo dewa sinuwun merabu bolo dewa Petruk menikah sinuwun merabu bolo dewa. Semarik jajaran nak ketek jaga syukur taning bawa no gelak leng bumi. Hey, Petruk kanong bolo, Petruk kanong bolo gua cok kirang-kirang gumi gua sok untungnya para sotok bro. Ibarat gue ngetoi bring gua sotok pilih sing lepeng lepeng sing pengkong sing gerang damblok kaya aku bilang lo. Ayo ke taman kanjeng kiai nenggolo orang pedia dia tamu orang curta tiawa cetak prabu bolo tiawa merong alo bolo. Merata jam merata yang panggil bodoh badan Allah ikin otok mantro Prabu Bolo Teo ayo Petruk kanong Bolo yang nganti rata das kanjeng kianek kalau aku menggerupi turungan karo gue Petruk kanong Bolo. Waduh gong Kurawa wis tak undur ke kasing maju ndoro Bolo tiba Petruk no aku tiba-tiba aku rapena itu asam lambungku kayaknya munggah. Kowe iki mesti kaya ngono kok. Truk. Ngene. Kowe karo aku tekan kene kuwi ora mung ijen. Aku mau wis ketemu karo Ndara Antasena. Lho, ngono. Ya wis ngerti bakale mesti kaya ngene wong sing nglamar ki Ndara Baladewa to, Truk. Mesti Ndara Baladewa kuwi sithik-sithik ngentokke nenggala, sithik-sithik ngentokke nenggala. Kaya asine ra pandak nek gojek, Truk. Oh iya. Ngono lho. Mula. Iki mau aku damai karo Ndara Antasena. Nek janjane petele Petruk ku ya wampuh. Temane. Lho, ra percaya mau tak jikone petelmu. Petelmu ki wis dijupa-japu karo Ndara Antasena. Wis diolesi banyu sungute Ndara Antasena. Dadi mbok menawa petel iki tok nggo metukke senjata nenggala. Lupute petelmu ajur ya ndasmu sing ajur terus. Diwas tak rungokke tenanan iki kowe iki. Temenan tro iki mau wis aku wis dilap ngono di kae ngerti karo Ndara Antasena ngono kuwi. Tur ngene ya tro. Gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga. Oh iya. Wes, arep apa di gembok arep apa dikunci wong ning jatah wis kudune mati ya tetep mati. Ning nadyan ta mung kari sak siliring brambang bawang bawang nek pancen kita drat Petruk dina iki iso mirang-mirangke Baladewa Petruk dina iki isih iso ambekan Petruk dina iki isih iso ngrasake legine gula asine uyah mesti kowe tok perlindungan saka Allah Subhanahu wa taala terus ya.
Sura Merata Jaya Merata pangyen padha padan lo Prabu Baladewa ayo iki Nata Mandura Prabu Baladewa Nenggala mungsuh petel menangerti Prabu Baladewa ah ngono lho seneng aku tro Catlan ngeteki jaga syukur taning pawono gelak leng ngepito onten jauh nomo sinung rabu mulut iwo engkata saya di dapur nung petro kantong bolong lako mengani metok kesitu ngegolok kanding aku senjata petel karmu biye leh sama aja nyepel ikan jengkiai petel niki olo-olo petel niki yo ambwe ke gilo-gilo ayo saat ini ditentok kita beriki kulo nopo sampeyan sing bakal kibiran wah tujuan yang kalau pedat emu mati tadi aku wah kulo petel kulo sampean bakal mati biar si Prabu ayo Yo yuto mengambar arum ngambar arum sangku sumo gembrang-gembrang yen ngandiko
Agung. Sinuwun Prabu Baladewa sartaning Petruk kantong bolong kuat, kula aturi sabar sawetawis. Kula kinten boten ngaten caranipun anggenipun badhe mumpuni anak kula punini Dewi Sakawati. Yo. Sang Prabu kepareng merepeki dhumateng kula sartanipun Petruk kantong bolong. Wonten dawuh menapa? Sang Prabu. Iki. Sinuwun ing rekalenggan samangki kula sampun pirembagan kaliyan atmeja kula punini Dewi Sakawati. Lajeng kangge angin dari tuin anjing kiri pinten-pinten dardah yang badhe dumados wonten ing negari Rembang Mas menika sinuwun supados anak kula pun Dewi Sakawati matur piyambak wonten ngarsa panjenengan kekalih. Mengkono Sang Prabu inggih sinuwun. Sinuwun Prabu Baladewa sartane iki lurah Petruk kantong bolong. Kepiye ini Dewi Sakawati? Pripun Den Ayu? Aja padha bondo yuda. Yektine aku ora bakal mbancinde ban siladan. Sok sapa kang bisa minangkan ikang dadi pamundhut guyu kuwi ingkang bakal tak suwitani madya padha prapteng delahan. Dunya tekan ning akhirat. Wah, ladalah. Sajake sang Dewi Sakawati bakal ndarbeni pamundhut. Inggih, lakar kaleresan mekaten sinuwun Prabu Baladewa. Iye. Yen to pancen kaya mangkono mara gage matura. Mara gage matura apa kang dadi bebanane apa kang dadi seranane? Nggih, Den Ayu temen-temen paring dawuh menapa kang dados serananipun? Menika tentu badhe kula caosaken atur dhateng Ndara-ndara kula Pandhawa. Sinuwun Prabu Baladewa sartaning Petruk kantong bolong. Mbok menawa aku ora bakal ngitung-ngitung kuwi anak ratu ta wong pidak perjaraan kere. Lan sak panunggalane aku ora bakal nyawang kuwi. Nanging sok sapa kang bisa nyuwanake wujuding mustika Ndaru Sumilat ingkang mapan ana ing Gunung Selagatra ya kuwi sing bakal tak suwitani donya tumekaning akhirat sinuwu. Wanter sabdane ini Dewi Sakawati sok sapa ingkang bisa nyewanake mustika Ndaru Sumirat ingkang mapan ana ing Gunung Selagatra kuwi ingkang bakal disuwitani dening ini Dewi Sakawati. Inggih mekaten sinuwun Prabu Baladewa. Sok sinten ingkang saged nyewanaken mustika Ndaru Sumirat ingkang mapan wonten ing pertapan Selagatra menika ingkang badhe dados gegantilan ing ati kula madya padha prapteng delahan. Sinuwun menawi telu mekaten daya-daya puluhari nyuwun pamit. Daya-daya badhe kula padhi wujudipun mustika Ndaru Sumirat ingkang mapan wonten ing pertapan Selagatra. Sinuwun nyuwun pamit ingkang kata satus sinuwun Prabu Baladewa. Semanten ugi kula sinuwun rening sampun cetha terwaca wela-wela bebaranipun Nini Dewi Sakawati kepareng kula badhe nyuwun pamit badhe ngupadi mujudipun mustika Ndaru Sumirat sing ati-ati Petruk aja kaya bocah cilik. Enjing saged pikantuk mustika Ndaru Sumirat sonten badhe kula suwitani. Sonten saged nyuwantaken mustika Ndaru Sumirat enjing badhe sesarengan gesang kalian pun Sakawati sinuwun. Thank you.
Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Triwikramaniro. Kanggo miteraning asta aning asta Om Samba Wisnu Brata wonten Jawa Kanjeng Rama sartane Setija Bama Narakasura wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Rama ora sisih panduluku pancene bener iki ingkang sinebut negara Rembang Mas. Ora ana dalang-dalang sing iso didolok kaya ngono kae. Tukunen.